Selamat pagi, pada kesempatan kali ini kita akan mengantar Nyonya Istri ke Jalan Pepaya, Talang Sukoduren. Oke. Selamat jalan. Bakso ndek kene iki wis ganok ikone. Iso muter ta montorku kok, Mbak? Waduh, lah niku ten ngajeng niku sing anu malan. Bisa ta? Apa koyo sepianku kena iki, Mbak. Terus ya, lho ndi bapake wang ilang lho. Yang sewu. Niki ta? Alhamdulillah sudah sampai. Ula pareke. Durung persiapan apa-apa tenan ya. Iya. Ini sing kamare bayine asine ndi? Iku biasanya di lampu iki. Kok lek nih dipasang pakai yang kuning ya, sing barak ya? Oh kuning, Yes. nggak pakai putih. Enggak, sing kuning ya. Tapi ya sementara di sini. Di tengah. Adem ning kene ya hawane. Ya, tapi lampunya Iya, apa-apa wis. Tapi ya mek adem kan lek ndek kene ya. Ya kok kapan lek wis pindah nang kamar lek wis siap. Ya. Terus nyampe rumah iki lho. Terus dibrokon apa belum, itu masih masak. Oh, masih masak. Ini rakyat Mbak Ninil. Ya, Masya Allah. Hari ini Mbak Nini iki anake wis 3 tahun paling nggih. Wis 3 tahunan ta tak foto iku. Ya wis. Dan Mimi ya, Mimi istirahat makan minum yang banyak. Gak oleh stres, stres asine mampet. Lah penak ya wong nyusoni ya. Oke. Niki. Nggih. Mboten ten mriku nggih kalau wingi. Matur nuwun. Nggih sampun. Wis tak terni. Sampun ta. Ngapunten nggih, mboten napa-napa. Tak atret ndek kene ae. Nggih, jenengan anu, soalnya ono biru-biru iki lho nanggung. Oke, kita sudah selesai mengantar. Kita perjalanan pulang habis ini ya.